Kadang Sutrisno budaya ingkang dahat winanting pakurmatan samakipun Bapak Susilo Hapsara Lurah Kalurahan Mukirsari kepareng hanya usahaken miwaham maringaken ringgit sucal dumateng Ki Dalang Adimas Yusuf Ansor kasuwun jumeneng. Sagung pamriksa budaya ingkang dahat winanting pakurmatan lah dumugi titi laksana rikalagan dalu punika. Mugi Gusti Kang Hakarya jagat tansah njampangi pawungkon panjenengan dalasan kula ing dalu punika kanthi sesarengan hamriksani pagelaran wayang kulit sedalu nates. Mila sumangga kepareng kaparingaken. Kadang Sutrisno budaya sampun pareng badhe dumugi wancinipun lumaksana dicara pagelaran wayang kulit sedalu nates kanthi kabeber dening Ki Dalang Yusuf Ansor ing dalu punika mendhet lampahan Wahyu Manik Imandaya. Sugeng dalu sugeng hamriksani ngantos dumugi purnaning gati. Nuwun matur nuwun. Nasr minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama
Purnama Sidra Makasih
Ulang awik namastu Purma Sidhem. Aum awik namastu silat. Mring yuang jagat karono. Sirang tondo kawisisaning bisana sena sinambung. Langening mila pesta maksih. Lestantun lambang Buddha. Jinantur tutur katra tetula tolat. Yang Raden Waradya. Winursita upama paraming Niskara. Karanta diutumiing jaman Purwa. Pangga tekap wasaning gebita kinardameng loto. Tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sanggur kota. Setebyar dumadining wayang Purwa. Purwanganing kandha nari untuting basa dongeng gunung kemusara saya naras saya karaos. Mulat sari amrasa wani wuruhing diri. Rasa rumangsang rumangsanil jalma ngilo kaca. Jarweh musnaku cangcarta beja wis gemelar. Jroning pakuliran jagi jatri amriksani pagelaran ing Purwa. Surya Candra ndaru nyang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa. Sahari ratri angetri bawana perwateking tuksina gilur gemanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetunglan langkar tumangkar kaya sinirambun kaya Jawa pating rembyah. Dadi padhang kutu-kutu walang atuga Buranana miwang Burataya dadi branakan tanpa wicalan. Padang terawangan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa murbawani jagat. Munggo jagat wit tanduk munggo kalinganmu kirabang merangah. Lamun gawe saya dilat-dilata bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Arka. Katon sumabelak kanan keren ngabang esmu jenar. Kapur bawan sinari Sang Hyang Basata tantu. Katon ijo royo-royo amangku gunung. Ingkang biru moyong-moyong pucuing gunung kinumulan kendalu. Kasiluring prabancana lenggat nenggut nganyo gunung Mangkuta Mega. Tang petawis dangu soleh kawula dasih. Dene rasa ngopi buka karep tegal sawahi angluhur surur datan ana pedhote
sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawenana pirembagan Samara Wangdi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon mala sinaring jagat ngriki blapapat lor kidul lan kulon sinaring jagat kang samyar bunyata rebut teja rebut kakuwung prandhetatan wonten ing kamadhaning kekunge praja negaring Ndarawati ya negaring Dwaraka ya negaring Jenggala Manik apanjur kena pambukaning kandha sareding panggi negaring Ndarawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi dinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pakut pegatek paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakrek ing mewisik samana kineping jurang corong kinepung guwa serung kinare susuing beksi lawet miyang sareng burung wonten ugi pasisiran tersasar Jember kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwangken buyung royo-royo karang kitri rewe-rewe nur kalapa bumi subur pasiten mawur satengah tulandur mangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan nangrang sang langit lengga-lenggok lambai dan bejel saking jendang toyo pening tirtane ilini pinara para palengit nambe waduk benentung-bentung kinarya ngalin sawang yang bategalaning nara kesema mokal pangulek tani bebasan tatono bumi sajenggeng keng selo sedaya tinandran kang para kapi bantu benari slagdar pasabinan yayaruk bisari kang pinangka pratiwi pateganggo Purwijo kang ngebuyu kudungane ambek kowe nganti kaya mangul wiwitane polo kapendhem polo kasimar polo gumantung sadaya tanku jiwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya imen sansayang rembaka lamun siang ngablaring panggonan lamun wanci sarep surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatan ana carane kandhang anggunan jeng balang lebet tebus saking tinta Durjana Citi sayok-sayok saka kabya kruring nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka ana gonging bangun gunung kanggung riksa mrelestari urun tumurun rah tumrah sadaya dadi gara-garane lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti samyon sambut samyut ing sanggemban saben tebi saking tindasan sinan saya winada wada winada anane moman sinamatan daya dinayan suwi-wiji mapan jating jejiban kang minuju mamawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kena binasaken negaring Ndarawati lan kusuma lagi manjik marang jaman Jana panjang bunjung pasir pabukir jinawi gemari pakarta tata turturarjo dasar guru kang gedhe pori padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusur mingkarang praja lah ing pundi ta wau sinten ta wae kang ngarsa lenggah mengku bawat pemerintah dados Nalendra wonten negaring Dwaraka Panangin Raden Ucamna Dasa namaning Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Sang Danardana ya Sang Wisnumurti Nalendra pepakuning bumi genggung jajogaken kautaman di sajuga lenggah madaring dampar jana tatan mantra-mantra sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Wisnu Angijawantah binayang bayang sang janing para apsara apsari kawis ketingal manggung ketanggung Joko paloro-loro sami ngambil upacaring keraton Yayah Robeng samudra daratan datan kanton besanipun Sang Hyang nang tetunggiling praja negaring Ndarawati Sang Yapara Nayaka Punggawa Ewa Senopati Bupati Panewu Lurah lan sapiturutipun samya tegamber mlabar wonten samadaning negaring Ndarawati nalika semana katingal pisawanipun nenggih ingkang rayi sadèrèng garba ruci Senopati Ndarawati nenggih Sang Raden Harya Setyaki ya Raden Tambayuda ya Raden Wiyudana ya Raden Kresniwira ya Raden Bima Kunting ya Singa Mulan Jaya
Sang Raden Hari Setyaki menggerakkan pelenggai Ponopati Negaring Dwarawati Widaleming Widara Kandhang nenggih Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresneng Kara Arep nidhem permanem datana nebane wangisi Sang Yokara kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arepet pepet bibit prasasa tata pandenggul tatan Basela laben sekathing ngurusi boing jawiyang mludak gendira rerontek umbul-umbul kekiterangan danu yaya mung duwe mangsa lapu payu megar menti jamur barat mangsa rendeng tumbeng rangapa jatingane mangsa katiga paranduri ketinggal tidom sinem madaning pasewakan negaring Durawati nadan godhoan tatan ngobah samir ana tatan papa kabiyarsa mung suwaranding pratungga miwah pangling paranggana pating carengklang pating carengkling anyam benawipun ingkang putra saking Sang Prabu Sri Bathara Kresna nenggih Nalindra ing Praju Trisna nenggih Sang Nata Prabu Setija Boma Narakasura dalwana semanten tanggaping gati nata ing Durawati arsa andhang dumateng putra kawudaring lisan dadi pangrucitaning driya ingkang dereng kababaring lisan
Sutomo Gusti Sasongko Kasongan Surya Prabanya Sumundang Keswa Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspeteng Udana Iwang Mansra Sarwarokmo Ranggeng manik lara narawata Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring neca laliwaran lerki lajeng sireng kadhet
Wimbo kekandha Katyo pengma roto mando saparan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kalanyata ingkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah pangrangi syukur oleh wong tapa engkang nguwasa mungkol tan mikir pawehing liyan pantes Guranana kaki sartane kawruhana Niwang Sukmana mengadili nuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Ungbawana langgeng sinunggi datanawrat ora mangkata dhisik Kakang Patih Udawa Kakang ing kepatihan ayo ndadekake kaget penglira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun pijana ngarsaning manira Kakang Patih Kresnengkara Nun inggih Dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Dewaji sembahan kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun wanter sabda teng watu kamilji dumateng sawanipun ingkang abdi kepatihan pun Udawa ing jawi sanget kuwatos ing manah pindharan salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan Dewaji sinuwun sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kepareng kula cumadung dawuh timbalan paduka amawila Kresna paduka paring dawuh kaning ngabdi kepatihan baunut iki Kakang Patih Udawa iya
kadipan anggon sira dadi sira ingsun percaya dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kamrajan negara Ndwarawati marata diagiaturna lawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin Kakang Udawa Baunukna niki menawi watu kandhang bab tata rakiting kamrajan negaring Ndwarawati tartentu sadotan badhe anguci wani sinuwun para kawula sami yawa sayek saeka kabeh karo luhuring nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka pendhaipun para prajurit anggenipun boten kendhat nggih sami tansah gegladen olah kredhaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok unca paduka Gusti Kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang abdi kepadhan remuk kasawurna putung semangga kabandhem Lur Sinuwun baunuk-unuk niki gawe bombong satane gawe marem tias ingsun teka jamkep kang dadi aturira Kakang Pati Udawa ora liwat prayogakna nggonmu lungguh sartane pakaring kang utama tindakna selawase urip Kakang Udawa aunuk-unuk niki nanging dereng lansak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun dewaji sembahan kula ya Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat padha tatanen barisaning para wadyabala sartane para kawula ingkang padha gantung sibuk aja nganti kang padha saur manuk jeneng Senedyanem Brama kuwi mbabarake wigatining masewakan Kakang Kresnengkara prayoga sampun paduka dawaken tartentu kula boten badhe suwala ngestaken dawuh paduka sinuwun baunuk-unuk niki kadangipun Kakang Dimas Setyaki ing Kasenopaten Setyaki Dimas padha kanthi raja sak pratanira Dimas Tambak Yudha dunaming pasang klimatabi dina binong lodini dumawaing tawang tuwang dina panata lamanu koko Prabu paduka miji dumateng wiswanipun ingkang rayi pun Setyaki kepareng kula sumandhung dawuh kepareng wilujeng sawanipun ingkang rayi ing Kasenopaten pun Setyaki boten manggilangan sunggal menapa kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Setyaki tak tampa tiba sepadha-padha. Ora lewat pangestuku wae tampanana ya Dimas Garbaruci. Sampun kemareng kula pundhia karo jimat dayana ing kasantosan. Ora lewat prayogakna Dimas. Sampun boten kirang prayogi Koko Prabu. Ora mengko dhisik anakku lanang. Anak anungan Nindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero lawan wong tuwa. Aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Setija Bumanara Kasura. Suman mundhak pijana ngarsaning pun Rama padha kanthi raharja sak praptanira nggih kulup anakku cah bagus ing Raju Tresna. Setija Punamit pasang kelimantabi dina binong loduni dumawaing tawang tuwang linepat ning tolak manu Rama Prabu kepareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang putring Raju Tresna pun Setija Bumanara Kasura wilujeng wiswan kula mboten manggelangan setunggal punapa Rama kepareng kula ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk mugi katur wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu Sri Bathara Kresna Rama Prabu. Ya sira atur bekti kelawan wong atuwamu. Ora liwat pangesune wong atuwamu Ndwarawati wae tampanana Setija. Sampun kula pundhia karo jimat paribe. Dayana kasantosan prayogakna nggonira lungguh sampun boten kirang prayogi. Angger Prabu Setija. Mugi kararjan paduka tansah tumedhak wonten negari Ndwarawati. Paman Setyaki nggih. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk paman kula tampi dawah sami-sami dipun prayogiaken angger sampun boten kirang pragipi sowan kula paman Garbaruci angger Setija wilujeng rawipun angger Siwa Udawa iki inggih slamet kakuwa ora ana alangan setunggal apa aku ngaturke sembahku Katurayawa kula tampi dawah sami-sami mugi prayoga lenggahipun angger Setija wonten negari ing Ndwarawati menika angger Prabu sampun boten kirang prayogi Udawa Setija wonten dawuh gawe kaget tias manahi wong atuwamu Ndwarawati tekan janur gunung kadingaren sengkan-sengkan datan pepoyan sowanmu ning negara Ndwarawati ana wigati apa Rama Prabu
Mobil kula dipun keparengaken kula badhe radi majeng nyaket anggen kula sowan wonten ngarsa paduka. Matur babagan kawontenan menapa ingkang kula sandhang wonten negaring Traju Trisna. Ngantos kula sowan wonten praja negaring Darawati menika, Rama Prabu. Ya ndak keparengake matur. Ndak paringi wektu marata diage matur ingkang tetela anak Kustija. Maturaken matur sembah nuwun sanget. Ingkang sepisan sowan kula wonten praja negaring Darawati menika ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi ndung kapangka kalih Rama Prabu. Wonten gandeng janengipun kalian kawontenan wonten negaring Traju Trisna bilih sampun wonten tigang candra negari kuling Traju Trisna menika nampi pagebluk para kawula wonten praja negari Traju Trisna inggih negari punika putra pun Stija sami nandhang lelara awit pagebluk ingkang dipun raosaken ugi welak Jawata ingkang dipun dawaken wonten negaring Traju Trisna menika wujud arupi pagebluk Mayangkara. Prawila kathah sanjaring para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sonten lara enjang kapraloya menika sanget estu kathah dumadi wonten negari kula Rama. Kamangka kula ugi sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawakaken Brahmana winasis 1000 sugata Myangkara nimpuna kinari nambah rengganing praja wondene ugi gagar wigar datananduk karya ngantos kula bingung kados pundi anggen kula badhe ngayomi dumateng para kawula kula awit meneh ngantos ing sak mangke kula mboten saged anambak rengganing marja negaring Traju Trisna dugi benjang menapa pagebluk menika badhe kelampahan lan benjang menapa pagebluk menika badhe sirna pramila kula sowan wonten ngersanipun Rama Prabu Kresna supados tinarbuka manahipun ingkang putra pun Stija pramila kula pasrahaken kados pundi guh pamrayogi paduka anggen kula badhe anambak negari kula ingkang ketaman pagebluk saged pundi lampah kula anggenipun badhe waluya nirmala temah jati temah mulya negaring Traju Trisna Rama Prabu anjrah ingkang puspita rum kasilireng samirana ombre sekar ngas kandhana maweh raras retnaning triya jagat mangestu ngrawayah Bathara Jagan Sutija wonten maring adhawu kaget penggalihipun Rama sareng aku nampa kelawan apa kang dadi aturmu
mangertiya. Lah kok teko rampati ndugamana ning ngatasé negaramu kuwi negara ingkang kuncara. Kamangka kowe ya sira anakku Setija kuwi Nalindra ingkang sugih Herbondo Bandu. Sugih Bondo tegese sugih. Brana picih sartane derajat pangkat. Sugih Bandu tegese sira kuwi Nalindra ingkang abobala raja. Teka wusana telung candra kalungguhan dina iki negaramu ing Prajutresna ketaman pagebluk Setija ingkang sepisan pun Rama melu ngaturake sungkawa ana ngersane para kawulamu ingkang padha ketaman pagebluk Mayangkara ingkang padha nganti temekaning pati Setija. Matur sembah nuwun sanget Rama. Nanging lunun pangapunten. Pangandikanipun Rama Prabu Kresna ingkang tansah kula rengga-rengga tansah kula tengga tansah kula antu-antu menika lampah menapa ingkang kedah kula lampahing sak mangke badhe dados sarana maluning projan garing Prajutresna. Setija wonten paring kadhawuh. Telung bengi Kampung Kurwa ngatu Amundurawati nyumpena kamangka pasumenan iki dudu pasumenan lumrah. Ing pasumenan ingkang tak tampa iki wujud sasmita, wujud wangsit saka para Jawata. Yen to para Jawata bakal matedhake wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari. Kamangka Wahyu Manik Imandaya kuwi miturut dawuhing dewa nalika semana ingkang apicik kelawan wong atuwamu. Dewaning para dewa ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jatimurti paring dawuh kelawan wong atuwamu. Sok sapa ingkang kedunungan Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari negarane bakal diadohke saka rubeda sartane negarane bakal ayem-ayem tata titisatane tentrem. Mul malah kepasang yudha katuju ing nginu sira anakku Setija. Bumanara Kasura sowan ing negara Ndarawati ndak kira pancen wis trep sartane wis pantes anakku Setija Bumanara Kasura nggonmu sowan ana ngarsane wong atuwamu ya kuwi bakal ndak dawuhi supayane nggayuh wujuding Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari. Setija waduh ngaturaken panunging tanpa windan sumeblong raosipun manahipun ingkang putrapun Setija Bumanara Kasura. Lajeng kula nyuwun pangapunten Rama. Wonten pundi anggen kula kedah melampah badhe anggayuh wujuding Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari menika kula badhe laku brata menapa. Ora usah dadak kita laku brata, ora usah dadak sira. Mesu budi nanging ndak jaluk gandeng sasmita saka Hyang Jatimurti ingkang tak tampa iki mau. Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari kuwi ana ingkang dadi lantaran ya ora ana liya ingkang dadi lantaran ya mung pandhita ana ing Guwa Karinawa ingkang peparat Sang Begawan Sukmaningrat mula ndak dawuhi supayane sira anakku Setija sawana ana ing pertapan Guwa Karinawa pintanen wujuding Wahyu Manik Imandaya ngersani Begawan Sukmaningrat. Setija anakku Bumanara Kasura. Sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbok marma sing sang katriku muluk katriku mulung mangrompaing wadya urta krore kakiri-kiri Cumeplong raosing manahipun ingkang putrapun Setija Kanjeng Rama. Maling sak mangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene Paduka Rama Prabu Kresna sampun kestu paring dawuh damel sanara pepadhang pepajar tumrap negari ing Prajutresna inggih negarinipun ingkang putra. Iya. Tiba sepadha-padha. Kula ndak jaluk gage gelakan wansimu gegenen mangsamu. Enggal-enggal tumuju ning pertapan Guwa Karinawa.
Pintanan wujuding wahyu maneh imandhira ngersaning Sang Begawan Sukmangrat Setija nyuwun pamit madal wasilan. Dinten sakmenika kula ugi badhe sowan bidal wonten ing pertapan Guwa Karinawa Kanjeng Rama. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku lanang Setija putra kasuwa. Sinongwati jagat kinari Mbak lumembah ombak ing samudra ana ana bale lumotambra kanggang awit denjeng-denjengan jagat pangestu para wayah Bathara jagat Kakang Udawa Kakang Matih Udawa Kakang Resnengkara wila lagi wae anak Ustija mungkur Kakang Udawa kok wis merem iki lho. Bang Kakang Udawa wila dalah monggo kula dherekaken menyang endi? Wonten dawuh sinuwun paduka nimbali kelawan kula. Wonten dawuh menapa? Anak Ustija mungkur
saka Pasewakan ya saka Datana Negara Dwarawati. Dumadakan praptane Begawan Durna rawuh ana ing Praja Negara Dwarawati. Kadangku sinuwun. Nyun pangapunten kula sedina kesel. Lho. Kesel ki lehmu nyambut gawe apa? Lho. Pripun to panjenengan menika? Ora pun ngemplik besar to menika. Lah kula menika dipun kontrak kalian juragan kula. Dikontrak itu tegese piye? Kula dipun dawuhi kula dipun paringi gawean kula kan ngeritke sapine. Menjang tanggal 17 mriku sampun pajeng. Oh ngono. Yen ngono awakmu kesel. Nun sewu capek sinuwun, anu kesel sinuwun. Ya wis yen to saya aja dipeksake. Menapa kula dipun keparengaken sare? Ora. Lho. Kula kinten paduka paring dawuh aja dipeksake niku kula ken nglajengaken leh kula. Tilem ora kena Kakang nyambut gawe ya nyambut gawe. Mekaten. Iya. Ngestaken dawuh. Kula atur andang dumateng praptanipun penemban Dureng Sukalima menika. Iya. Prayogakno Kakang Udawa sampun boten kerang prayogi. Nun mangke bapa penemban. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Punata Ndrawati kula tadah wadana wontene dinten sakmenika kula nampi rawuh paduka. Bapa penemban Dureng Sukalima, bapa penemban Kumbayana. Mugi rawuh jeng andika tansah manggih karaharjan tebih saking rubeda bapa penemban. Oh, lole. Aduh. Astagfirullah sila bertapa sumorante habala. Kamana kula kaprit kantil putut ing selikur. Oh inggih anak Prabu Kresna inggih. Oh, sampun kula tampi dawuh timbalan paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna anggen kula sowan wonten Praja Negari Dwaraka dinten sakmenika. Oh, sowan kula manggih karaharjan nggih saestu tebih saking raos. Tebih saking raos kuciwa tebih saking rupita cinaketna marang kanugrahan lan kayuwanan. Tumrap ingkang Bapak ing Sukalima. Inggih Bapak. Inggih. Namung tansah kula antu pudya pangasta mugi tansah ngatur wonten ngersanipun Bapak ing Sukalima. Inggih. Asung pasigan monokrami mugi kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Oh. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Kresna nggih. Anak Prabu Ndarawati. Inggih Bapak remban sampun kula tampi karya bombong tias manahipun ingkang putra Punata Ndarawati mboten langkung kasekecakna lenggah paduka bapa remban. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Nuwun sewu menika dereng pikantuk unjukan nggih. Kakang Udawa wonten dawuh. Mban nggih didhawuhi kon nyawisake unjukan nursane Bapa Durna. Inggih saken dawuh. Wah ki mau kok ya kurang to ya widange ya. Lah niku ra enten unjukan yang Gresthija to. Wis entek arep ngopo Kakang? Bapa remban inggih nyun mangapunten awit sedaya kekirangan anggen kula nampi rawuh paduka Bapa remban Durna ing Sukalima. Inggih mboten napa-napa, mboten dados perkawis menapa, mboten dadosaken kekruntalan manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Senyatanipun kula nuwun sewu lho nggih. Pendak-pendak kula sawan wonten negari Ndarawati menika negari Ndarawati sampun kula rengkuh kadidene kula ngrengkuh kawula kadang-kadang kula mitra ruwang kula wonten Praja Negari ing Ngastina. Makaten nggih, pramila nuwun sewu. Mbok pilih pincang wonten wekdal ingkang mirunggan wonten kalodhangan paduka anak Prabu Kresna. Wah, kula aturi lair lan batos kula aturi supados rawuh wonten Praja Negari ing Ngastina tetinju dhumateng Karajan Praja Negari Ngastina. Kae calajika lan merkewuh Durgama Sanggarunggi. Negari Ngastina karang kula kados dene negari Dwarawati nggih negari paduka piyambak. Anak Prabu Padmanaba. Inggih. Bapa nemban inggih. Lajeng kula nyuwun sewu mbok bilih kula nganggep kama mantun sumalon anggen kula matur. Kula arep wandangu dhumateng rawuhipun Bapa Remban Durna. Kados pundi anak Prabu? Wigatosipun paduka rawuh wonten Praja Negari Ngamarta menika ngemu werdi sartanipun wigatos menapa Bapa Remban saestu kula nyumadung dawuh. Kula nyuwun dawuh paduka Bapa Rembaning Sukalima. Oh, lole kena swaru kembal manyor-manyor tuk ning tungkul wana alas dadi wana. Oh, inggih. Ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika tetinju dhumateng karaharjanipun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna sakadang kadian. Mitra ruwang Nayaka Punggawa Senopati Patih
bupati, penewu, lurah, RT, dukuk, RW. Wonten Praja Negari Ndarawati. Inggih matur sembah nuwun. Ndung kamangka kalih. Oh, sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak teges. Sowan kula menika wonten ingkang ngutus kaliyan ingkang Bapa ing Sokalima. Inggih menika mboten sanes kejawi namung anak Prabu Duryudana inggih Nalindra Ngastina. Sesembahan kula ing negari ing Liman Benawi. Inggih menika anak Prabu Jaka Witana. Kula ingkang dados dutanipun anak Prabu Duryudana. Supados kula sowan wonten ngersanipun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mandene menapa wigatosipun menawi kula dipun pangaken anggen kula majeng anggen kula badhe matur wonten ngersanipun anak Prabu Kresna. Kula badhe matur ingkang tetela. Kenging menapa bapa nemban cangkem kula kelebon kewan. Wah, Ndarawati menika bak rengit. Inggih sampun menengkaten kula tansah mawantu-wantu sabdatama pangandika saking panduka Bapa Nemban Durna kesda paring dawuh Bapa Nemban. Oh, matur sembah nuwun anak Prabu, matur sembah nuwun. Saestu kula menika sampun jibeg bingung rasing manahipun ingkang Bapak ing Sokalima. Jalaran sampun wonten setunggal candra kalenggan sak menika. Negari ing Ngastina menika ketaman pagebluk. Ketaman welaking para Jawata. Negari Ngastina menika cara-carane padane ngibarate negari Ngastina menika nembe nandhang paceklik. Paceklik menika larang udan, larang pangan wonten negari Ngastina. Para kawula saking para kawula tansah sami melet-melet. Awit susahipun ekonomi wonten negari Ngastina menika anak Prabu. Mekaten Bapa Nemban. Nggih. Wah, kula ngantos bingung. Mboten kirang-kirang leh kula nyarati. Kala wingi ngendikanipun anak Prabu Duryudana. Kados pundi nyuwun pirsa kelawan ingkang Bapa ing Sokalima kados pundi anggenipun badhe nambah rekaning praja. Kula dawuh kaliyan anak Prabu Duryudana. Nggih niki nek sampean mboten mendemi ndas kebo, mboten badhe rampung anggenipun para kawula nandhang sakit nandhang rubeda nandhang pagebluk welaking para Jawata. Pun dipendemi ndas kebo. Nanging dereng saged waluya nirmala jati temah mulya. Pramila kula menika sampun prasasat kadidene kentekan nalar, kentekan nakal. Kula sawonten ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang wigatos. Mboten sanes inggih menika kula badhe nyuwun ngambil kaca paesan nggih. Nyuwun ngambil kaca paesan. Jeniatanipun kula nuwun sewu. Kaca paesan menika ingkang kagungan inggih namung paduka anak Prabu Kresna. Kamangka kaca paesan menika, wah nuwun sewu. Dayane menika saged ndayani tumrap para kawula sak praja negari Ngastina. Sampun ngantos kok negari Ngastina. Negari Ndarawati menika saged ayom-ayom tata titi lan tentrem. Menawi tinenggan wujudipun pusaka Ndarawati ingkang aran Kaca Paesan. Pramila sawen kula menika waleh-waleh menapa kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana Bapa Nemban. Panjenengan kula aturi rawuh wonten Praja Negari Ndarawati. Ingkang wigatos sambayongi wontenipun Kaca Paesan, wujudipun Kaca Paesan kula aturi ambayong. Kula aturi nyuwunaken ngambil saking reganipun Kaka Prabu Kresna kula aturi mbayang wonten negari Ngastina samangke mboten ketang trigang kedheping meninggal. Kaca Paesan mapan wonten negari Ngastina. Sateman negari Ngastina saged maloya nirmala temah jati temah mulya. Mekaten atur kula. Pramila sowan kula mriku waleh-waleh menapa nggih? Kula mriku namung badhe ngebun-bun enjang jejawas sonten. Wah, sowan kula mriku namung badhe ngemis dumateng paduka anak Prabu Kresna. Kestua kersa paduka maringi ngambil. Wujudipun Kaca Paesan badhe kula boyong wonten negari Ngastina anak Prabu. Kakyatri sangga pirangu rinanggol kinembet kalembet dosang retnaning bawana Jagat Pangestu Bapa Nemban wonten dawuh. Nuwun sewu. Mboten kateges menika kula menika wel nyaosaken wujudipun Kaca Paesan wonten ngarsa Panduka Bapa Nemban Durna. Nanging kula nuwun sewu. Sareng kula petang kula menika ugi ngraosaken bab ingkang sami kados dene ingkang Paduka raosaken wonten negari Ngastina. Teges sampun wonten 3 dinten 3 hari sak menika
negari Ndorowati menika ugi ketaman pagebluk pramila gendeng ing sakmangke sampun ngantos wonten kawontenan ingkang boten prayogi ingkang nemahi dumateng wujudipun kaca paesan kula paringaken kula titipaken wonten ngersanipun kadang kula ing Kasenopaten inggih menika pun Setyaki ngaten nggih inggih pramila kula nuwun sewu bab kaca paesan menika gandeng wekdal menika ingkang beto Setyaki kula aturi nembusi kula aturi nembung kalian pun kadang kula pun Dimas Garbaruci dipun caosaken menapa mboten menika gumantung wonten penggalipun Setyaki. Oh, ngaten. Inggih, Bapa Nemban. Oh, nggih. Setyaki. Ana paran Begawan Durna. Lho, engko sik kowe aja miwiti pasulayan lho kowe. Kowe arep opo? Tekan negara Ndorowati ming arep bae rusuh. Ora, aku ming arep golek ketentreman, aku ora arep golek aman, golek pengayoman ngono ngerjane anak Prabu Kresna. Piye Begawan Durna? Jajal kowe maju wae. Maju wigatine aku tekan maju ana rembug wigati sing bakal tak aturake kelawan kowe Setyaki yo kok Prabu Kresna piye Setyaki kula nyuniti palilah badhe majeng nguraken paduka yo ndak maringi wektu Setyaki Setyaki tinungkul katanira karwa kang tumandang setyane ko karwani kowe wis maju Setyaki lek mun metu aja kaya ngono kuwi ta Setyaki Setyaki wonten dawuh mbok nek duwe perkara karo Bapa Remban Durna kuwi mbok ya wis ora usah digawa ning Pasewakan kajengipun awit menika perkawis pribadinipun ingkang rayipun Setyaki kalian Begawan Durna wis aku mah wah aku wis ndredeg lho Setyaki urung apa-apa kok wis mlintir brengos mbok mlintir liyane wae aja ngawur-ngawur wigatimu tekan negara Ndorowati arep ngopo iki mau ngendikane anak Prabu Kresna kaca paesan tok gawa bener apa ora bener panjen yo kaca paesan tak gawa tak simpen ning kalbiku banjur kowe arep ngopo Begawan Durna Gandeng negara Ngastina ke Taman Pagebluk ya Setyaki tak jaluk aku tak nyilih wujuding kaca paesan paringna kelawan aku aturna kelawan aku tak aturne kelawan anak Prabu Duryudana banjur kaca paesan ora ketang telu kedheping meninggal mapan ana ing negara Ngastina apa ya pancen ngono yo yen to pancen kowe arep njilih wujuding kaca paesan tak aturke nanging dudu kok saiki wektune lho banjur kapan bubaring Pasewakan ngentenono ning alun-alun negara Ndorowati kaca paesan tak aturke kelawan Begawan Durna sesembahan kowe Sukalima Bapa Peneban Jaja muntaplir kinentap duka yayasinepe netra kocak ngondarandir yen sinabut mring sagedeng lole kena suaru gembal manyar-manyar Setyaki kowe mung arep golek dadaning pasulayan kowe kok dadak methuke karo Begawan Durna Setyaki njur kowe arep ngopo oh tak jaluk ya Setyaki tak jaluk kaca paesan menehno karo aku wektu dina iki uga merga ora pantes merga ora wangun ning atase pusaka kok di pasrahke sak nggon papan sak ndengah panggonan kuwi ora prayoga merga kuwi pusaka kadewatan kuwi pusaka kaprajan kuwi pusaka ampun Setyaki aja baen-baen wah lah kamu arep kok paningake ning alun-alun negara Ndorowati mongko pusaka sing jeneng kaca paesan kuwi wujuding pusaka ingkang sakral mesti wae le ngetokke le ngaturke kudu nggunakake syarat upacara kaprajan bakune kowe gelem tak kandhani ora wis tak wenehi nah kowe takon ngenteni ning alun-alun negara Ndorowati kowe ora gelem mergo mengko kaca paesan arep tak aturke ning alun-alun negara Ndorowati malah sajak kowe ora trima yen to lek ku ngaturke kaca paesan ning alun-alun negara Ndorowati dudu kok perkara ora trima ning rasane kok ora pantes rasane ora pantes wae ning atase pusaka kadewatan kok diparingake ana ing alun-alun negara Ndorowati
mas kunis carane Boten dawuh. Papakartimu kelawan Begawan Durna iki mau Blakasuta blak kotang terus terang panjenenganing sun boten demen. Paduka boten sarujuk. Nggih kula nendhang kalih Begawan Durna. Ora kok ning ngono. Lajeng dos pundi? Blakasuta aku mathuk kelawan apa sing wis dadi tandangmu. Blakasuta aku marem kelan apa kang mbok patrapake kelawan bapa Begawan Durna. Alhamdulillah. Nek ngaten paduka cocok gumathuk sartanipun sarujuk kaliyan napa sing pun kula lampahi. Iya, nanging wanti-wantiku. Terus pundi? Begawan Durna iki ya ndak rasa iki pancen ya ora iso nggunakake nalar pikire. Dipun ana wong pusaka sing aran Kaca Paesan kuwi mapane ana ing sakjeroning kulit sakjabane daging kuwi teges ana ngendi papan panjenenganing sun tansah nggawa. Lah nggih. Wah, Begawan Durna kuwi ngerti wayangane Kresna pirang-pirang taun kok yo ora apal-apal. Kaca Paesan arep disilih. Lho, kowe mau rak nakjak ngapusi Begawan Durna ya manut wae, manut mawon. Paduka mrika nuwun sewu kala ampun ketip-ketip ngoten niku kula pun dong kalih sasmita. Lah iya rak ngono to Setyaki. Hai, kepareng paduka terus pundi? Bupana kang padha seba jeneng Sunet ya kondur kedaton nuwun ngestaken dawuh. Lho. Setyaki, dawuh. Sapa kae mau? Kula mboten. Kakang Udawa Yai. Nggih kula. Wah jan kula kesel ngarit masuk angin kula sinten. Patih kok gaweane ngarit niki ya kepiye to Kakang Udawa? Aja mbok sambi. Wah. Pemasukan sinten. Karang dinten sak menika niku jaman sakniki nek mboten ngetutke napa niku undhang pawarta mesti berat badhe saged kelampan kula nyambung gesang kula ten Madyapada. Ngono Kakang Udawa. Ya wis bubana kang padha seba. Jenenge Sunadya kondur kedaton nuwun ngestaken dawuh. Pareng nyuwun pamit madal pasilan. Ora usah dadak ngono-ngono kuwi aku gah aku. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Nuwun ngestaken dawuh sinuwun. Purna gatining manangkilan arsa Sang Nata kondur kedaton saking dampar napin gambaran gading. Kadharaken Sang Jaring Perumban Jadi manggung tanggung Joko waloro-loro. Kang sambung ngambil pacaring Prabon. Kawis tinggal tindanya Sang Sri Naranata lamun katon saking mandurga biar candare kadya Sang Hyang Surya.